Tondo pamartobat langgeng. Panglimbang 5 menit kapethi iso Injil Lukas bab 9 ayat 21 tekan ayat 22. Para sutresna PLM kinasih sugeng mancik ing mangsa Prapaskah 2021. Sik-sik. Coba padha disetitikake. Apa isih ana tilas awu sing didulitake ana bathuk utawa dikepiyorake ana sirah? Aja-aja ilange awu uga nglunturake greget nindakake poso lan rerangken Prapaskah liyane. Sadherma conto, rikala lampu bangjo pratandha pengatur lalu lintas mati, kendaraan saka patang arah dalan padha rebut ducung pingin disiki. Temah umpel-umpelan ora mlaku. Muga para pendherek dalam Gusti ora mengkono ya. Banjur piye carane supaya tondo awu ora luntur alias lestari? Kanthi ngowahi tondo awu asipat lahir menyang tondo awu asipat batin. Rikala wong Katolik gelem ngolak-alik lan ngrumesepake jroning batin tondo awu lan maknane sarta mujudake makna awu jroning urip, dheweke wis kupiya mbatinake utawa nglanggengake tondo saka tata lair mau. Kitab Purwaning dumadi bisa dadi dasar pangolak-alik kita. Ing kono kajarawakake menawa manungsa tinitas saka awu utawa lebu kang tan bejaji. Manungsa bejaji marga sih kadharman dalam Gusti wae. Tibaning manungsa jroning dosa, mbalekake manungsa marang kahanan sakawit tan bejaji. Monggo kawaos surat Roma bab 3 ayat 23. Mana dalam Gusti bali Mose ing sih panjenengane nedya nebus manungsa saka dosa amrih bali pangaji lan nyawiji Gusti. Kanthi alasan kaya mengkene iki, Gusti Yesus Sang Hyang Putra ingutus tedhak manjalma ana donya. Panebusan katindakake kanthi asrah jiwa lan raga jroning kasangsaran kang banget ing gegirisi. Kanthi panebusan, Gusti Yesus wis dadi sulih panandhang kasangsaran langgenging manungsa. Para sutresna PLM kinasih, mangsa Prapaskah mujudake mangsa mirunggan kanggo nglelimbang kasekenaning manungsa sarta nglelimbang gedhening sih tresna dalem Gusti. Mangsa Prapaskah uga dadi mangsa banget prayoga kanggo bela rasa marang prastawa kasangsaran panebusan dalem. Mangsa wis ditresnani sakwutuhe, manungsa ora gelem atur panuwun males tresnani. Kuwi duraka jenenge. Miturut wawasan dina iki, para manungsa kang tinebus bisa ngaturake bela rasa kanthi tindak nyingkur diri lan manggul salib. Nyingkur diri tegese nyingkur pepinginan kadonyan kang nyaput kaluhuran lan ngedohake manungsa saka Allah Gusti. Dene manggul salib ateges saguh nanggung sakeh risiko orang ngepenakake minangka pendherek dalam Gusti demi ginayuhe kamulyan langgeng. Kaaturake agunging panuwun marang Buder Vincent Parsi Okarem kang wis kersa nganteni donga panutup kanthi iringan kang becik. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Pindro awu ing podo dalem Gusti jan mosekeng tatan aji mami milo kanthi
Sumarah ambo sami gloso nyuwun kunging pangaksami. Pindro awu ing poto dalem Gusti jan mosekeng tatan aji mami milo kanthi sumarah ambo sami gloso nyuwun kunging pangaksami. Gloso nyuwun kunging pangaksami. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.